ki rambuté kok ketel ngapa, Nduk? Nggih. Wong wedok ki nek bathuke rambut rabinen. Nyapa to? Bocah wedok ki rambuté ning bathuk ketur masak bareng. Heeh. Kuwi rabinen. Mergo Mek emek brengose tipis. rabinen, Mas. Mergo brengos ki nutupi lambe, insyaallah wanita itu tidak akan membuka aib rumah tangga. Sama sih pasangan baru Dereng. Alhamdulillah masih single. single. Iya. Ngene iki suwen. Ada undang-undang. Sopo sing ngomong saru potong 500. Oh, potong kene iki dipotong. Potong 500. Lek ngomong itu. Yo undang-undang jenenge ketrucut kok. Enggak oleh. Duojo itu harus kontrol terhadap apa yang kita sampaikan. Mas Akbar. Hei, balane. Wong wis pengen sing Mbak balane. Yufka. Ya tengah Mbak Yufka. Yo. Kene Mas. Tengah. Ya. Kene. Tawassalna bi bismillah. Wa bil hadi. Ayo. Wa kulli mujahidin. Ya ya mutiaraning nggon iki akhlak kuwi gumantung saka ati. Mutiaraning ati gumantung saka jasadiah. Awakmu kudu ngerti. Punya lidah yang basah. Untuk baca Al-Fatihah. Setiap melangkah keluar dari rumah, Insyaallah dapat berkah barokah. nah, wong ki duweni rambut putih Bakal bakal mulih, untu opong bakal bakal ngerong, pipi kisut. bakal mlebu bolongan sing ciut. Nah, kudu ngerti Mas. Ngerti, Mas? Fungsine mata enek dhewe, fungsine lambe enek dhewe, fungsine irung enek dhewe, fungsine kuping enek dhewe. Kabeh duwe fungsi dhewe-dhewe. Lah, ngono lho. Lah kuwi apa fungsine kuwi? Teko kuwi sing untuk gatukan. Mangsane teko aku. Nggih. Sehat ya? Hah? Sehat ya? Nggih, alhamdulillah Sama. pun sehat. Udah kok ngendi mo? Kula saking Sanggar Sanggar ndi? Astabrata. Sanggar Kulono. Wah, enggak. Ngene. Nggih, rombongan. Sampai ki ora ndek sanggar. Iki keturunan dalang ya ngasto dalang. Keturunan sinden ya ngasto Sinden. sinden. Heeh. Kabeh iki keturunan sugih nyatane ya kabeh melu sugih. Piye jajal? Ya, tapi setidaknya itu saya bangga bahwasanya setelah saya itu ikut budaya, Nggih. menjadi komedian neng kesenian tradisional. Nggih. Alhamdulillah itu lebih ke apa ya? Lebih ke tingkat perekonomian, tingkat kemiskinan saya sudah menurun. Alhamdulillah. Melu seneng Mas yo Nek ngene. ya ora entuk sombong. Aja sombong. Kabeh lak ning amanah Ya to. Mas Sahabat, Piye nanti piye. Kok tingkat perekonomianmu ki tingkat sudah- kemiskinan, Oh iya kemiskinan. tingkat kemiskinan saya sudah menurun. Kok iso ngono drentre piye Mas? Oke, tadi bapakku biar marah, aku marah, saya menurun dengan anak-anakku lah. Marah. Oh alah menurun tegese. Menurun. Oh lah kuwi teras derajat to. Derajat kuwi kok iso. Kene to. Nggih. Nyuwun larasipun Mas. Ya gitu. Anu nyuwun pelok barang kemawon. Sepi. Dan masa beratang jangan. Luar biasa kok. Nggih. Mulai. Pelok biasa Mas. Setelah gawe dan Aku pelok saya biasa. kemudian anyala. Ping Mas, ping atune ping. Loh, sehati Loh, awak dhewe ngene lho. Nah, Berarti awak dhewe termasuk grup gandol-gandolan. itu penuh. Kini Nduk ya, Nggih, coba Om. Pak tak anokke. Asmamu sapa Nduk? Kula Yufika. Masyaallah. Nggih. Awakmu nggon bathuk ki rambutnya kok ketel ngapa Nduk? Nggih. Wong wedok ki nek bathuke rambut Rabinen. nyapa to? Bocah wedok grek rambutnya ning bathuk ketur masak bareng. heeh. Kuwi rabinen. Mergo pola pemikirannya itu wanita yang cerdas. Iya. Bisa mengatur manajemen keuangan rumah tangga. Nggih. Nek enek wong wedok kok alise tempuk niku bebas. Rabinen. Sae. Kuwi insyaallah nun sewu. Bocah wedok ki lek alise tembok. Nggih. Sok kalau nun sewu jerabut-jerabut kene tengah. Insyaallah itu wanita yang selalu setia terhadap suaminya. Mek emek brengose tipis. Rabinen Mas. Mergo brengos ki nutupi lambe, insyaallah wanita itu tidak akan membuka aib rumah tangga. Lah bojomu ke kok rambut alis entek piye? Rambutnya alis ke entek. Roh entek. Karena saya cinta terhadap istri saya. Pripun? Akhirnya dia tak pokoknya obat penumbuh rambut. Masya Allah. Obat aku lagi tuku nih online. Itu lo iklan ngene kok. Iya. Penumbuh rambut obat tetes ini kok. Nggih. Dia ini tak tukok nih. Masya Allah. Ditetesi ngeten masak bar. Lah kok ditinggal turu. Lah kok banyu ndeletek nih. Saimul raine wulu tok sih.
Berarti wis mbok rabi no. Kowe tak lho, iki anak gendruwo ya yo. Layakno wingi aku mlih ka Surabaya bojomu turu mengkurep ning ngarep lawang iki. Nah, kowe kucing anggura lah. Kucing anggura. Ribu-ribu. Lambe, saya tenang kowe iso. Nah. Karane wong akrami. Lah ngono. Sama sih pasangan baru Dereng. Alhamdulillah masih single. single. Iya. Ngene iki suwe. Jangan meniti karir itu jangan dikotori dengan hal-hal yang negatif. Betul. Mas. Yang penting itu karir di nggih ngoten lagi. Nggih, leres. Karir itu bisa dikejar, tapi kalau itu bukan jodoh kamu, kamu tidak akan menemukan sesuatu hal yang sukses untuk dalam berkarir kamu. Aku mbiyen ki rabi karo bojoku, ki aku padha ora duwe apa-apa. Begitu wis rabi. Dadi dagelan. Oh. Dan alhamdulillah bisa menghidupi keluarga saya. Masya Allah, iya. Jadi aja wedi, mulai terus karirmu, wah aku lek urung sukses sih, urung rabi. Salah. Sama tidak tahu bahwasanya suatu saat kan bergandengan dengan ini karirmu akan lebih melonjak tinggi kan tak paham. Terus sisi perekonomian beda mas. Nah, sampai nek si ijen bayaran terus jur sokolo akhirnya apa? Pemikirannya beda. Duit terus ge hura-hura. Bingung sami. Nek duit bojo, duitmu umpama bar bengi iki mayang lu langsung bojo. Biuk petutuk wong wedok. Nggih, bojone kluthuk niku senajan to ora dikaya karo kluthuk. Tapi bojone pun pinter golek duit kuwi. Sakniki pinter golek duit. Apa Mas nyambut gawe ini? Kok iso pinter golek duit? Sakniki pun buka toko, Mas. Alhamdulillah. Toko napa? Ya toko wong-wong. Kok toko wong itu? Sembarang. Toko bangunan apa ngono Ya Mas? bangunan, ya toko emas, ya toko merancang. Buka toko kan iki. Enek setane akeh lho to. Iya, oh wis oke ya. Kuwi bukake jam piro? Jam 2 bengi. Kuwi buka apa kuwi lho? Buka toko ya budek jane iki. Lho, dasare iki lho kuncine apa paitane? Kunci Inggris. Wong util to kuwi. Oh maling to. Nek toko tutup lo dibuka karo bojoku sing nyemolong apa. Ayo Mas. Tutup bangda tutup rupa. Bojoku mbiyen yo wayu ini kan. Tenang. Ini sampean perawan ini. Sumpah, bojoku mbiyen ngene iki. Apa iya? Oh, bareng sakimu ya. Iya kok geni lensa ngene iki. Oh, lensa terima coklat yang gopo. Bojoku tak bukan lensa iki putih. Turunnya begitu melek. Lah kok malah kayak anak kuntilanak. Aduh sih. Among ati pawi. Bojoku mbiyen ngene iki sumpah. Iya. Bojomu apa? Saiki awake malah telo duwo. Biyen cilik sumpah mbok picek kok. Awake kaya telo duwo. Biyen rabi karo awake sak meneh iki lho. Allah Bareng saiki mu anak loro ya. Piye? Turu miring ngene ya. Wetenge lembrek. Kok gledek. Lah kaya brongsengan tewelno. Wingi malah mleki Jogja kali kula Mas Sabar. Ditukokke daster murah-murahan rego nyelawe 1000 niku. Terus? Lah kok bojone niki lah gedhi Mas. Gedhi. Dastere dienggo nika. Kaine tipis. Wis ora gawe daleman. Lah isuk niku srengenge kok wetan Mas. Lah kok nyentrong bojone niki. Terus Pas nyegat etek. Kula tangi turu. Loh, kae nggawe apa kae aku ngono? Kok terawang-terawang aku ngono. Lah etek iki wis entek rene dagangan kok sik enek tewele aku ngono. Tewel dasmu. Bojoku ape ngolak nggo nongko. Riku. Coba dok terus ke dok, sampean dok. Coba. Cayu. Sekolah apa pun? Alhamdulillah sudah lulus. Isi. Iya. Alhamdulillah. Anakmu gini ya diangkat dari pegawai toh? Oke. Masya Allah. Dinas saiki jari krungu pendaftaran mlebu wingi. Alhamdulillah nih, saya meneng Kapolsek Udanawi. Masya Allah. Polsek Udanawu. Polsek Udanawi. Loh, anggotane Pak Kapolsek berarti? Iya. Dinas sing kono? Ya. Lho. Nyopet kecekel nih, nyopet. Tak kira nek Makro polisi. Sama ki nyapa kok susu bilang. Nyopet kecekel. bangsane langsung aku tas ketir-ketir kok iso. Suaramu cahayu cobi. Ya. Ya. Hati Mbah Lurah.
Ngene. Saya wong kegiatan desa yo kakeh kok iso. Saya Apa ngene mikir. Teh anggerane oke. Mas Lutuk sing dipun arani lurah kuwi ana sing ngarani ngelu ning sirah. Ana sing ngarani telu sing diarah. Kesejahteraan, kemakmuran dan kesehatan sing kudu dicakup. Tapi insyaallah Mbak Karoto tuh ikhlas. Nah kene Beliau itu ikhlas bersih desa untuk memberi suatu hiburan untuk menghibur warga masyarakat. Nah ngono. Sehat selalu kita Karoto. Alhamdulillah. Sehat selalu. Pak ngatek gumun Mbah Karoto iki awake dhewe iki pira-pira lu ora tau dinyang. Alhamdulillah kiyaine iki blobo kok. Pira Mas Jo, sakmene ngenyange ora Mas. Alhamdulillah. Belas ya Mas ya. Ngenyange mboten tapi cari elek kenyang ndri-ndri ra wong. Ayo cari iki anu Mas. Cari ya. Kuwi pancen kabeh kuwi cari kuwi berkoordinasi karo bandara. Bandara halak kuwi. Ada kamu. Yo, Aku ki aku coba bleset kok ngono. Amung. Kowe iki sasah nyekel sinden. Oh iya. Aku ora nyekel. Kowe iki inisiatif piye ben sinden kuwi iso lenah leh bawa. Nah, Sampeyan dadi kursi. kursi no. Nah. Ngono. Kursi ben fokus nek nembang gowo iki lho. Dek, sampeyan sini, Dek. Nggih, siap. Coba nami sinten? Kula Yovika. Dek Yovika. Nggih. Kene lenggah ning kursi. Oh, niki. Oh ya. Berarti ben Coba karo bawa ndok. Oh. Hamu. Lenggah. Hati. Ya tulung-tulung ngono, Dok. Pawi. Ya. apa lho? Bokongmu anget bar ngendok iki. Kowe iki kok ngurusi silite wit. Hei. Kene iki piye kene Mas? Ya iso bleset. Iki Juju iki ada undang-undang. Sopo sing ngomong saru potong 500. Oh, potong kene iki dipotong. Potong 500. Lek ngomong itu. Yo undang-undang jenenge ketrucut kok. Enggak oleh. Juju itu harus kontrol terhadap apa yang kita sampaikan. Nggih. Ngomong saru potong 500. Potong 500. Ibu ngomong apa? Ngomong apa? Gak aku ngomong nek malih 1000 aku. Gak. Aku dek wis mbok potong 500 e. Pokoknya saru potong 500. Oke, Oh, iya. ya wis aku wis kadung kalah siji, Mas. Ya kan sira apa Mas? Iki internku karo Mas. Ya, heeh. Konsisten kok. Oke no. Ngono. Niki lenggah malih. Lega, Dok. Duduk. Kowe aja mancing kata-kata sing ora bener. Aku wis kena 500 iki. Ayo. Rasane piye, Dok? Iya, nembange. Kursine kowe enak pere kita ya Mas. Diajeng Nggih, Kaman. kaya-kaya kadudut penggalihku yen mirengke swaramu. Nggih. Nanging kurang prayoga yen lenggahmu ki kurang dhuwur. Oh, nggih. Ayo ning luwih gagah, luwih apik lan wasis. Iki kursine didhuwurke. Didhuwurke. Carane. Apa niki? Asik rono. Nggih. Sliramu rono dhisik. Carane ndhuwurke simpel. Napa Ora perlu dadak gawe reno-reno. Iki ana otomatise. Angger iki mbok dudul mumbul iki. Nah. Nggih, Mbok dudul mumbul. Dhuwur ta? Nah, balik iki sulung. Nah. Oh iya. Ayo kene Kok lenggah. tak nyobi nggih? Jajal. Kayak Medi kursi jalan-jalan lho. Izin Mas Akbar. Izin. Lek sing dudul awakmu. Nggih. Kuwi ora dhuwur. Lah terus. Modot. Wes. Modot lho. Modot ki asumsine mergo di Belum tentu. Gulu ki ya modot. Oh iya. Iki pane kaya dendam pribadi cowok-cowokan lho nggih. Ora saru. Ya. Ora saru. Wes lali. Wes 500. Aku golek bubukane angel. Iya. Kono Dok, dudulan dulu, Dok. Kidul. Aja. Oh ngene. Ngene sik. Amen ora anu ambruk. Kene. Ya iki kena iki apik. Rene Dok, rene. Rada rene. Nah, iki nek ora dinyenekke lak ora penak. Nah, wis enggak.
Nah. Sik Ya ora ndokku. Loh, muni dok iki. Wes, kowe muni ndokku. 500. Wong konsisten. Sportif. Kowe nek muni loro lho tek ngono ora apa-apa. Lah langsung ndokku. 500. Wes, ora enek iki. Pas wi satu sama kuwi. Sportif. Ngono. Oleh. Ndokku mosok gawe 500. Ora iso. Sportif kok. Ayo ya. Oh piye? Niki boten lenggah malih. Wah. Malah iki kene tabel. Perkara iso kek. Salah ya. Aku iki. Lah kuwi nek kok ndokmu lho. Ngerokne kok kuwi. Ndokku. Loh, potong lagi. Ya ya. Ora iso lho dipotong iki. Masa mbok potong? Oh, Allah. Nanti kan bayar. Luput pisan. Ayo. Aja anu tidak mampu. Piye mampu ora? Mampu. Kowe iki lho kaya sik kober-kober ngambu. Masa yo mambu tenan. Padha. Malah mbok abake rene kok. Geno Waduh. Kena pisan. yen gampang luwe gampang nek mungguyu kok mesem tanpa ketok untungmu apa to nduk mesem ki ngono enak Nggih. dadi ketok apa wajamu ketok untung lah ngepenak ketok amane bojomu nek guyu ya ketok untune ya Kali gusi tok. Selek iki. ya nangel itu Yen hangel durke ya bisa ayo Mas Akbar. Kasih. Hei, balane, wong wis penak sih. Balane. Ayo sih, dok. Masuk tuh. Gregelir. Kowe kono yo padha wae. Metu terang hidungmu. Ayo Denak Bang, jajal. Piye, ya. Enak. Ayo raimu wedok iki. Soale mau. Kenya, guyumu iki. Napa? Ngenyek kowe. Gak tau entuk jodoh gawanane cebol terus ini lho. Ora. Lah hangkung. Iya, mantep aku. Wah, apane kok iso wewer-wewer lho. Sing ngewer kuwi lho. Oh iya. Lah, Jadi kalau yang sih. langkung Sakwise aku kegandengan marang sliramu. Inggris
paribasane kira gapura iki Nduk. Napa, Kang? Gapura mbare desa iki biasane ana tulisane selamat datang. Nggih. Ning insyaallah aku ora bakal ngomong selamat tinggal, mergo aku akan selamat datang di dalam hati kamu. Oh ya Allah, Mas Kluduk. Apa ngendok ya kowe ngono? Apa kok ngendok toh? Tan Ayo, ya. Pan. Ya. Terus aja. Tan kenati numbas Numbas apa? harata jumbuh karo kahanan bengi iki yo ndek sing lintang-lintang tansah Madani. madani tresnamu lan tresnaku Nggih. saya tresnane warga masyarakat ana ing Kaliboto. Nggih. lintang sing nggawa asmara pas yo Yuk, dadekne Mas. Yo. Hey, yo.